dadi wong tani sang Dyah Ayu Srukasmaran anyawang tegalan saben was namur sang panci si entek kang nandingi anang kota kalan pindah kisan rakil kuning bakal bali mulan yon ganggu si entek kang lagi Rakyat aku, nyebul kok kowe rakil kuning. Kowe kok rakyat ketok yang ngendi to Cahayu? Aku wis rindu lho cah manis. sing nandur pari kuwi sapa Ndet? Rakil kuning, kowe sing nandur aku Cahayu. Kowe arep mo? Yen arep meken kabeh. Yo kon yen gelem karo aku rinan, meken aku. Kemang Ndet, aku mung takon wae kok. Ndet. Waduh, mateng aku. Rakil kuning, kowe yang nyeluk jenengku, rasane hatiku maknyus. Hanya nying. Kaya wong endok bunutan kae lho. Sing nandur jagung gede-gede kae sapa Ndet? Sing nandur aku yo peken kabeh yo sing nandur aku ala yo peken kabeh yo angger dijoli lho ayo Kemang Ndet, aku mung takon wae kok. Ndet. Iyung apa wo Cahayu apa? Kok minjer celuk terus sajake ada rasai. Sing nandur timun blenek kuwi sapa Ndet? sing nandur aku yo peken kabeh yo sing nandur aku ala yo peken kabeh yo angger dijoli tenan lho ayo Kemang Ndet, aku mung takon wae kok. Ndet. Aduh yung. Kowe apa nito gelem tenan to? Sing nandur kacang dawa-dawa kuwi sapa Ndet? Bocah kok trikis. Dikandani aku ya aku. Ora Rakil kuning. Kowe gelem ora ngladeni aku sak cum-cuman wae. Emoh Ndet, aku wis ana sing duwe kok. Mbok lem. Mbok emoh. Mumpung aku isih gelem lho Cahayu. Yen aku mah ngucur kowe. Yen kowe mah lah raiku arep tak deleke ngendi coba? Ya salehna kono wae tok Ndet. Apa soal bondo? Yen bondo aku suke. Apa soal duit? Yen duit nganti nyamun kabeh kae lho. Yen duit entek nunggu lho. Kemang Ndet, aku mung takon wae kok. Si